Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala muddin waddin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadiratul muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para kiai, langkong-langkong para kiai mahyan amal saking murati ingkang kula tenggo fatwahipun lan matur kasaranipun. Lan nek kepengen dumateng bawa kiai Umudin utawi sedaya kiai ingkang boten saged kula sepat satunggal panjenenganipun ananging boten saged ngurangi kehormatanipun. Lan ingkang kula hormati dumateng ketua NWC hormati dumateng ranting NW lan dumateng sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat lan tokoh agama lan hormati dumateng Bapak Kadus lan dumateng Ketua Ranting ingkang ketileng ingkang kehormati dumateng Ketua pengawasan inggih punika panitia pengawasan Bangal Bealal ingkang kawatuki lan dumateng kaum muslim muslimat wonten kesupen grup rebana ingkang kula banggaken. Monggo kita muji syukur alhamdulillah wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayah sarta inayahipun sehingga kula lan panjenengan sami saged kumpul wonten halaman ingkang menuju kaki kanten boten wonten alang setunggal punapa-punapa. Sholawat serta salam mugi kontur wonten panutan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula tenggo-tenggo syafaatipun awet donya langkung sampun yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula hormati, mriki kawula minangka pemerintah desa ngucapaken matur suwun sanget dumateng panitia pengawasan ingkang sampun ngawontenaken pengajian dalam rangka halal bihalal. Ananging kula nyuwun sewu dumateng ketua panitia kula mboten saged bantu punapa dumateng panjenengan anamung saged kula bantu mendongaaken dumateng acara menika boten wonten alang punapa-punapa. Salajengipun ing mriki kawula pemerintah desa nyuwun agunge sampura sami-sami niki isih wulan nggih poso Sawal niki kula gadah kelepatan dumateng panjenengan sami mbok menawi kula anggenipun pelayan masyarakat ing desa Ketileng boten enten kurang pas dumateng panjenengan sedaya lan anggenipun kula pembangunan desa boten merata kula minangka pribadi lan sakeluarga nyuwun agunge samudra samiase. Nyuwun ngapura Bu. Nggih alhamdulillah sawansulipun mbok menawi panjenengan kok gadah kelepatan dumateng kula sakeluarga kula minangka kula nggih ngapunten sangsaya. Salajengipun kula ngajak dumateng pemerintah masyarakat desa Ketileng umumipun kula punika gotong royong rukun supados desa menika anggenipun rukun pembangunanipun gampang ngaten Pak. Alhamdulillah kula mboten matur kata mboten awi kelepatan kula awal temen akhiripun kula minangka pemerintah desa nyuwun agung sama. Akhirul salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.